awake dhewe ning kene iki gur batur. Bendina nyanyi. Kowe dadi bojoku bendina nyanyi. Nganti mbokku iki takon lho. Takon piye? Kowe dhisiki golek bojo apa golek LC? Oh, mbokku iki takon piye? Oh, ora ngerti kok. Ya mantan. Wong bendina kok nyanyi. Gaweane dhewe ngerti dhewe. Bobojoan awake dhewe wis 70 tahun. Kok iso 70 tahun gak? Lho, sak durunge lair ki dijodokke karo kowe. Ngono lho. Ora dong lho. Lah kok yo oleh jodoke kok milih sing kaya kuwi ngono lho. Ngene lho Bune. Awake dhewe kene ngibur kanca-kanca kabeh. Kanca ning kene. Aduh bojoan. Aku kurang piye dadi wong lanang paling sabar. Aku bendina blonjo kowe kan dienggo urip mangan 20.000. Yo nek blonjo kok 20.000, mbok yo dipikir. 20.000 niku untuk apa, Bu? Nek wajibe wong lanang niku blonjo nggih Pak nggih. Itu wong lanang. Odar ora ngono. Lah nek duit 20.000 ki yo oleh. Sing penting kan duit. Kowe jaman dhisik tak blonjo 20.000, iso tuku gula, teh, sabun, endhog, dhisik 20.000 lho Bune. Saiki 20.000 kok mek oleh opo? Saiki ki ra ngono kuwi. Nek biyen ki 20.000 lah gula, iso oleh gas. Heeh. Iku iso oleh kabeh oleh ngono. Saiki ki oke CCTV panik. Wong kowe dhisik nyolong to? Ayo piye dek 20.000. Nek ora karo tak rewani ngono kuwi lah saiki ki anggere lampu CCTV ketok. Lampu ketok. Ayo wis 20.000 ya mek oleh kopi kok. Sesuk kene arep blonjo, tak delok sik ana CCTV ora. Nek ana tak tutup nganggo tas kresek. Kowe lagi blonjo. Loh, kowe iki nuntut aku, pakne adek iso dadi wong sugih. Wong lanang iki kurang piye to? Nyambut gawe, mangkat esuk bali sore. Nggih mboten, Pak? Oleh jet dikake sinten bojone lho. Kurang piye? Tekan omah nyepai kopi wae ora. Iso Pak sugih, penak dadi wong cukup, mbakane wong sugih. Ora iso. Penak dadi wong cukup. Ora iso. Penak dadi wong sugih. Nek aku njaluk pane, mbok aku ditukoke kae ning kanu mas-masan ngono kaya tanggane kae. Aku tukokno kulkas, aku tukokno mesin cuci. Saiki aku mbayar ngene kok. Nah, nek wong sugih dituruti. Penak wong cukup dadi wong lanang. Ingat, penak wong cukup. Kowe ndelok aku coba saiki. Pakne aku nek dadi wong cukup. Heeh, kowe ora sugih. Ora sugih, cukup. Iki mbok aku ditukokno pik motor. Tak nggo ngeterke rono rene kae karo ndorone. Cukup. Aja terus ngomonganmu. Pak papuk cangkemmu. Apa iso? Cukup. Nah. Ngomong cukup ya wis ngono kuwi. Napoki yo. Penak dadi wong cukup, malah dadi wong sugih. Nyuwun sewu Bapak. Bapak-bapak nek umpama duwe bojo ngoten iki njaluk emas, gelang, kalung, anteng-anteng. Nggih to? Mang meneng mawon. Mboten usah ngomong. Kok iso? Loh, ingat pepatah, Bu. Diam adalah emas. Yo aku njaluk emas. Menang. Kowe cukup menang kan? Loh, diam adalah emas. Lah sing tak jupuk apane? Loh, ingat pepatah. Ngono lho. Kowe dhisik ngepek aku, ngerti dhewe to? Nyuwun sewu kula mboten sombong Bapak Ibu wonten pengasih, nggih to. Niki niku bapakne niku dep kolektor. Bapakne bojo kula niki dep kolektor, ibumu kan nasabah. Niku bapak ibu niki mboten jatuh cinta mbek bojo niku. Ning jatuh tempo dhisik ya. Ora sang elek-elek ngono kuwi. Aku ki ora ngelek-elek to. Piye wae sih aku kira ya wis mendampingimu beberapa tahun to, Pak. Ane wong lanang tok sia-sia. Kowe apa-apa nek aku paling sabar. Wong wedok iki ngerti dhewe, wong lanang iki paling mumet. Kok iso paling mumet? Lho, kowe ngerti obat sakit kepala kae. Gambare kok kaya wong lanang. Ra ono obat sakit kepala gambare wong wedok. Dadi wong lanang sing mumet sing marake mumet wong wedok. Kok iso ya? Lho, wong wedok iki ngerti dhewe. Sing lanang sabar. Kowe PKK njaluk seragam. Ora. Pengajian seragam. Senam Ya seragam tak sepatune. Nah, kowe ngerti bapak ini mburi mau. Aku nganggo kaos sponsor semen iki suwek-suwek dienggo. Ora sabar bapake. Ibu-ibu sing ning kene ngerti dhewe arep nonton kuwi do wedakan, do gincunan, pupuran. Bapake nganggo sareng kaos sponsor semen suwek. Kurang piye? Sabar ora? Regane nek bapak-bapak iki tidak memikirkan penampilan
Yo. Ngono kae. Kowe ngerti ora? Kowe jane sampeyan ki wingi ya tak tokoke 10 to. 10 apa ki sponsor sampo. Lah tak kira ora ngerti aku ki tuku karang bendina tuku ning kono to maneh. Heeh. Iki tak anu ya tak kei anu kaos yo yu. Aku yo seneng to. Hah? Lah kok bar ki tuku meneh. Tapi ini sak kei kaos yo wes. Lha iki tak kei meneh. Ayo kita lukoke ya anggap anyar to tak kei kowe. Sing jenenge ati bebojoan kuwi ya kudu trimo. Ngono lah dene kene iki melu babu kok. Dadi jenenge bojo, wong wedok iki manut wong lanang. Kowe ora melu-melu kowe. Lho. Ora melu-melu piye to? Aku yo melu main ora oleh metu. Piye karepe iki? Betul yo melu. Aku melu main gak oleh metu. Aku ora ngerti. Kok turu? Turu nang jero. Yo gak bayaran, Dik. Piye? Aku ki ora ngerti nek iki mau kancane dhewe. Iki. Heeh. Kanca lawas. Oh kanca lawan. Mas Kadir. Sopo to sing ora kenal Mas Kadir? Kowe kok iso muni kanca lawas kapan kowe dadi kancaku? Kapan? Kapan kowe? Kapan dadi kancane Kowe kapan? aku ketemu ki yo lagi ning kene. Kok iso? Heeh. Kok padha? Aku yo ning kene. Ngene lho, Mas. Ngene kok dhisik, rene dik. Aduh, sampean ndak ngerti. Aku yo bodo Madura sithik-sithik yo iso. Kon karo ta? Tenang. Madura kancaku akeh. Gitu lho. Wo, wingi aku malah dibaca. Lah apa? Lho, sing wedok kan meteng. Tak takoni, "Cak, bojo sampean meteng." Oh, kurang sate dak? Aduh, sebulan tak damu udele aku seneni. Sebulan kowe ngerti gak sebulan iku ya sebulan. Lah nek wong Jogja kan wong daerah waten ngerteni sebulan ya. Sebulan iki dijamu. Sebulan kuwi sebulan. Nek kene yo bener dijamu memang untukmu ora kantuk. Ngerti ra? Kenapa bojo iki bojomu? Bojoku sing anyar. Kapan kok pegat iki? Bojoku lemu kuwi. Aduh, iki kapan kok pegat? Aduh, mengko bar iki tak pegat. Wes ngene Dik, kowe sing dadi Madura aku tak turu, Dik. Sebelmu tungan. Kok turu lho. Kowe takon kapan kok pegat? Kuwi tak iya. Bar iki bengi tak pegat karena dadi bojomu ning panggung. Di bojoku ngene iki lho, ngendak. Apa mbok iki bojoku lemu? Awakmu ya. Iki bojomu layu. Kowe iki kenemenan mbek aku. Kok iso ta? Jelas. Kowe iki nyele sepeda motorku ya ta? Iya, motorku mbok tumpaki nang ndi tak kekno. Ah, bener waktu kuwi kan aku ya apa kowe tuku sepeda motor. Ya motorku dilem tumpakno, aku nganggo motormu tak tumpaki. Lah iya. Gandeng adik kok dulur to. Aku tahu tuku celana nyar. Katok iko. Ya tak nggo. Lah iya kok nggo. Aku kurang apa mbek awakmu? Sedulur kok. Sedulur berarti ya. Iya, tekmu, tekmu. Ya. Iya. Nek ngono bojomu tak cilik ya. Kok aku yo dipasake katane piye kok ate? Lho, ngene lho. Aku biyen iki lak tau tuku motor. Dhisik ki motorku yo tau mbok tumpaki. Aku kurang apa? Awakmu ngomong, "Dir, bojomu ya bojoku, bojoku ya bojomu." Sedulur kok. Nek ngono tak cilik. Kau le. Entuk kok Pak. Dilit, Po. Ya ora iso jenenge bojo. Kowe ngomong apa bisik-bisik, Mas? Diluk. Bojo gak boleh. Garwa itu nek wong Jawa sigarane nyawa. Wis tak iki bojoku gelem ora? Wah, ora gelem no. Ora gelem. Gelem apa? Bojone ngene ra. Diabet. Bojoku. Bojoku tutuk diabet. Oh, ginjal jantung. Malah komplit. Komplit. Aku bener gak bojoku iku hebat kamu. Hebatnya apa? Percaya ndak? Bojomu? Bojoku tunjukkan kehebatan. Tak tunjukkan kehebatane. Tak kei duit 10.000 gak njaluk maneh seumur hidup nganti saiki. Bojomu diblonjo 10.000 dienggo seumur hidup. Yo. Bojone Cak Kadir. 10.000 dienggo seumur hidup ora njaluk meneh. Makane kuwi carane piye, Cak? Carane.
Ide tak 10.000 klopo. Pokoke klopo. Klopo dipecah dadi loro. Dadi loro. Heeh. Wis klopone digawe santen. Heeh. Bathoke nganti saiki sing digawe karo bojoku ngemis nang dindinge Dik. Oh, lah kok bojone kok. Ya Oh, berarti ning Turun dalan. sing ngemis nganggo batok ning pasar Ratos wingi, kuwi bojone Cak Adil berarti. Loh, Petuk aku. Heeh. betul apa? Loh, Isih tahun kei. ora tak kei ngerti bojone Cak Adil. Isih ampun bojoku. Lah bojomu apa? Bojoku diblanja 10.000. Iya. Iso mangan enak 3 macem. Loh, 10.000. Iso makane lek 3 macam. Carane ya apa? Esuk mangan soto. Hah? Darah. Awan rendang. Yo. Nah, terus bengi mie goreng. Ah, gak 10.000. Gak percaya. Carane ya apa? Tukoke Indomie. Kok Indomie ono rasa soto, rendang, melongi. Rasa rendang. Mie goreng. Iya wong edan iki. Ah, Bojoku nek bojone 10.000 kok pengen mangan rendang. Ayo tak tukoke kowe mau. Ketahe lemu paling irit. awakmu ngerti gak bojoku? Bojoku lak lemu. Lemu. Yo, dhuwure 100 swidak. 100 swidak. Panggan. Bobote piro? Bobote. 120. Kuwi bojo apa gendrong? Kan ndak imbang. Heeh. Akhirnya tak saranke Dik olahraga Dik. Olahraga. Nurut. Nurut. Sedina. Oh. 6 kilo. Mlaku 6 kilo. Mlaku 6 kilo. Sedina mlaku 6 kilo. Sedina mlaku. Pendino iki 6 kilo, sedina 6 kilo. Saya jangkep seminggu. Wah, kuru to, Cak. Yo ka bojoku gak balik. Kuwi ora diet bojomu minggat jenenge. Kok lunga 6 kilo mandhet ning kono, 6 kilo meneh mandhet ning kono ngono. Bojoku Begitu wis sikile kuat dadak no bablas gak balik. bojoku pas duwe bojo iki paling irit. Tenan Lho, 10.000 tak blonjo mau. Iya. Iso nggo mangan 3 macem. Ah. Tak kei 10.000, dinggo mangan sedina ping 3, turah 1.000 rupiah. Mosok. Iki iya. Oh, esuk tukoke energen. 3.000. Ya toh? Awan menahan lapar tukoke oki jelly drink. 3.000 nggih mboten? Iya iya. Bengi Heeh. wetenge kilit-kilit 3.000 tukoke promah. Lho, 6 sasi wingi ya. Yo rasane toke tapi ora duwe kuwi to yo. 6 sasi wingi ora sugih. Terus tipes. Yo jelas. Wis Wis kowe ngakut. ojo gelem iki. Iki aku gak gelem. Aku iki pedagang besi tua. Kok iso pedagang? Loh. Lagi bisnis loh. Yo bisnis aku. Pedagang besi tua. Kok Loh, gak percaya? Gak percaya. Aku iki besi gak tau tuku, Dek. Loh, kok iso? Loh, kowe ro jembatan Suramadu. Heeh. Sing ngetekno baute sapa iki? Jebul. Bukan nyolongi segrup. Pol bisnis kuwi. Galis. Maklum kok to. Awake dhewe iki nderekne sapa iki? Andereke Dereke Bendorone Nderekne dhewe dhewe. sapa jenenge lali aku. Alah. Swara. Karo anu sekar tadi. Tadi karo Sari. Jadi ini ngono ki ndereke bendoro. Kuwi kan yo ono masalah to bendorone kuwi. Bendoro iki kan ono masalah. Bendoro kawin maneh. Lah terus yo apa iki? Nah, nek iso iki digadoke meneh piye carane ben iso kembali akur seperti semula ngono lho. Nah, ngono lho. Iki lho. Monggo. Wero nggih. Iki aku ngangge basa apa iki bingung. Aduh, campur mawon. Nomor apa? Campur mawon. Aku ki gak iso. Campur iki campuran kromo kalih kromo inggil kalih basa nika Cak Adil kan tanglep to. Aku nganggo basa apa karo goroku. Pun malah campuran mawon. Nggih. Apa? Kok kadose radi agak galau to. Napa jenengan asli kapanewon sami galau? Galau. Sami galau. Nggih. Wonten awit napa nggih? Wonten wigati punapa nggih ayu. Sajake Ah, terus kowe iki sakune yo.
nek ngomong karo Gusti Ayu tuh aja ning kene. Lah yo ning Iki mesti suwe-suwe gulune loro langene terus. Macet kene lho. Lah ngene lho. Nggih. Wong kene. Ora kok masalah nek golek biar senenge nang jaman iki. Bayare kok wis sampun. Wah, sampun. Ampun, ampun kalau si danten TV kulkas wong kula dol. Sik sak niki. Nggih. Kepiye? Kowe iki maling apa? Loh. Bendoro kan tadi dia kan ngomong. Ngomong wis Jawa. Tadi kan ngendika, anu wae ditolong diresiki tak resiki kabeh to, Cak. Lah resi-resi dak ora dikongkon ngedol. Oh, nyuwun Kon sing- ngelapi. Oh. Dene dol marang iki yo kaya ngono kuwi. Oh, ampun. Botol apa yo Pak? Pun kula lowake ngene. Wis bocor ora? Ning namu mau tak kiloke karo simu mau. Lho ketok tenggonku to. wis coba kena ana kandae. Iku badene yo. Wah, kowe iki malah aku dadi penadah. Sing pertama nggih pun kula jabuti kabeh mesti Sukete. nggih sak taman-tamane niku Gusti wae. Allah. Kaya kabeh kok jebol. Lah ki wong yo rubyung mengke ndak ana kula. Ya sing aku meneh anggonmu ngapal nang kota kene wangi-wangi aku. Kita akan nek kowe do kuliah terus kamu mau ngono. Oke, oke. Asane kok sing kok aku iki kok makanan kene. Wah, kerasa banget bayarannya gede. Iya toh? Kowe tau Langke, mangan sak mangan, yo gak? Ya bebas. Juragan mangan iwak pite, awake dhewe yo iwak tempe lho. Juragan iwak pite, awake dhewe iwak pite ngono lho. Nah, juragan mangan udang awake dhewe yo supite lho. Ya pancene aku iki lagi ngalake perkara sing aku dhewe iki ngrasake enak dhewe. Apa kok Ana ya wis Kenapa belak-belakan mawon? Niki abdi niki lak pun kados keluarga piyambak to. Pun kae barang kali lho ya. Kita bisa memecahkan persoalan ini kan ngono. Memberikan solusi. Memberi solusi. Kalau malih, tapi kalau di kota malih itu lagi terus bisa bukan? Dan putriku. Dan tunggal ya, dan tunggal. Loh, kalau saya ini nasib sederek sampean. Nggih. Lho, Mas. Dadi bojo siji ora kang garwa dan bojo meneh didadekke tunggal karo panjenengan. Arepe ngoten. Kuwi ora apik. Karena nek bojo loro dadi siji, kuwi nek gelut ora ono sing misah. Kudu goleke bojone telu. Nek siji wae Mungkin piye to? Piye to? Kalau supet aja lho, nek loro dak nek iki do gelut sing misah sapa? sing bisa ya aku. Alam kok sing siji kan bingung nek telu kan sing siji misah, ya sing siji loro kan damai, sing siji iso melak. Ora ana kaya ngono kuwi lho kan. Loro wae wis Wah, lah kalau dadi gedongan gitu sing bijiki gitu. Lho gilan lu mboten duwe untung. Kan yo kok dadi kira aku. Nek niku. rupane kaya niku. Anek kula
Kalau jadi sampean yang mesti ya toh. Malah nemen. Yang ini itu lo itu lo doro. Oke, yang kami kumpulin ada lah, kita cari betul, kita kan pelan-pelan. Ye. Ya kamu bisa kamu betul benar, aku nanti itu loh. Yang aku pilih ngobrol dulu. Apa orang itu tak sabar, sabar lagi. Rasa kurang banget sama. Aku boleh sama seorang anak belajar itu kok. Aku ini kalau Ini jualannya loh, saya itu lama kawan. Bapak langsung bujunya baru gak jadi di sini kono ya. Jangan berpikir ya oke, akhirnya bapak komentar mengenai loh. Ngapun tenan. Apa Mas? Orangnya kok ngeli. Lah iya. Nek kowe kok kancane ya tak kancane sapa ngerti kok bayare luwih gedhe. Ngene iki lho. Ngene iki aku lho bendalamu. Pak wajar. Tapi ya. Nek kendoro iki kan namung babu, wajar itu menunjukkan profesi. Ini jane yo. Ini lho ya. Ini. Kowe iki ora oleh ngono, ora oleh itu. Bener kae. Ora yo, ini iki yo kendaraane mati ya. Nah, tapi kan yo sing awas kene. Ini toh. Kowe jane bolong di. Nah, aku yo bolong ini. Temen no, aku melu ket aku cilik. Iya, tapi kan yo ngesake kono. Lho, Kono kan yo wong anyar. anyar. Yo cok pintangan cok milih cici yo kono yo kene ngono lho. Itu kan. Lo sampean? Aku, Hah? yo aku jare dadi wasit. Apa dadi wasit? Ora sampe kok malah cari amat kok kan. Sampe kok malah cari amat ora ini. Yo boleh aman aku. Kamu lek gak ngono yo apa? Makanya melu aku ya ora apa-apa, melu sing anyar. Melu sing lawas Aku penak. melu ngene. Saiki apa-apa ki salo-salo dianyake. Kan Ini kaitan yo nggih, jodoh nggih. Sampeyan itu mesti sing ngalah. Kali. Iki Gusti Ayu iki. Sampeyan iki lak mbok nonton gitu. Itu ngalah. Tak ngoten. Lah nggih lah sampeyan tak ngoten. Sampeyan nak termasuk iki mbok suwen gitu. Sampeyan kudu ngerti kali niku. Ya bener niki, sampeyan kudune ora. Sampeyan kudune ngalah. Mesine ngoten. Lah iya. Terus kudune mipun, Bro. Kayak kudune iki yo, pengen ngomong iki wis. Oh, sing nom nggih. Iki yo. Oh, bener, bener. Kudune sing nom, sing dikanu niku. Yo ana begini. Jujung. Sampeyan bener Mbak Jujung. Cuma kok piye? Ya kadang-kadang kuat, kadang-kadang berat. Terus sampai panjenengan telepon. Kilo Tapi dhewe to aku iki nang kene pancen. Ya piye wong yo, sama Prabu iki yo kan tekan aku. Iki dhewe to, aku yo isih nom, ayu. sampe rumah kayak ayam itu mana kan. Ini sebenarnya yo kok ana itu yo kok pakai poros aku sih. Ya to, Ya kayak sampe sing ngomong iki Sarung buku. Malah mau.
Itu lho panas maju iki dipelek karo aku mesuk piro? Liwat ngarep Mas. Ijo-ijo iki Mas. Tak ya. Ini ngomong orang yang bergaya. Aku dempre lah. Kon kok ngomong kane-kane niku. Dadi gak Kowe iki nek ngomong gede-gede iki dempre iki ra ono ya. Ijo-ijo bambu iki lho. Bakul pring. Mbok. Oh, iki ra yo sing tak mbok iki ra yo wis elek-elek kok kan mbok. Sekarang ya iki aku nang mbok ra yo api-api. Mbok tak suwe mbok. Aku iki tak kok wis siraman anggur kapan ini lagi kira-kira opo tak dilene tak sirami. Iya kan mbok. Ini ra yo iki lho enak tenan iki lho. Engko nek aku sesandingan karo Kang Mas Pratama Swara nek yo ora iso. Ora hari. Kalau kita hari. Penjenengan niku wong wedi. Sawasi bojone. Darpari. Kok iki njaluk sandangane lho. Lah yo aku wis keterima entuk Prabu Kamaswara. Ya ning aku yo kepengin kuwi kok yo. Iki yo elek tenan to. Kok yo ora mesake aku. Pripun Doro? Napa nggih elek nggih? Saestu nggih. Elek. Oh nggih. Ayo nak dijolke kuwi apik to. Menijolne mawon, Bu. Ya iki Eh, buah-buah. Dosen kuni lho. Tukang adu-adu lho. Mesake boroku lho. Lah, aku kira metu. Pundi? Wah, apik. Saman kene mawon. Anggo, menangi aku kuwi mesake cara siramu iki. Selang ya tak ora apa. Nek ngaten to Kanggo. Apa nek wong anu Ya jadi ngoke. Saman suka nih. Saman niku pripun to? Jenengan niku kok yo tegelan to. Mau menika nggih. Sampeyan piye to? Tak kira guyon nih. Lho, saman suka niku. Oh, polosan nganggo apa-apa. Nah, nak ngene iki ra ya apik to. Kok tingane? Tingane. Kita. Apik kae itu apik lagi. Apik mati lho. Apik banget. Niku sing elek niku njuk nggih kula napa pripun kok yo wong wis di palingi sing apik niku sing elek iki Memang saku lho. Tapi paling sing Mbok aku jaluk liyan. iya kula yang bilang itu jenengan Kamu ini aku nek bola-bola njaluk. Lho apa kowe? paling sing apik iki sing elek ya tak jaluk. Iki. Kok nek didol karo iki ya. Ini sampun lho gelane. Ini nak mboten mboten kali. Kalau ngene iku nak nggih mboten rangen to. Oh iya iya aku. Ala niku nak amen kali, ngene niku kula setunggal. Misale sak setel ngoten lho. Iki aku wis sekolah Engko. Tuh, malah kaya kucing yang durante. boten dong iki Tenang-tenangan. coba nek makan pekan. Ya lho, awakmu nganggo iki niku. Saiki yo suwe-suwe. Kok ya ampun. Suwe-suwe sing sugih malah Pripun? Kang Mbok. Kepiye kuwi lho? Dereng pas lho. Tak nggih dereng cocok. Dereng cocok lho ra cocok. Nah iki wis ana kok ngono kalunge kira ya ono cocok. Nek kalung wis elek tenan iki. Kalung wis ora dobo yang ngono kok iki ora penak dinggo. Nuwun sewu. Rasane marahi besesek. Mboten pantes jenengan damel niku. Kok to nak rawangan to? Mboten pantes. Ya delok nak rawangan to. Saene sing niku lho nggih. Nggih. Pantes damel Ning niku. loro kok yo ning gaweane gumboni lah yo. Duh, nek kula mboten lho, niki lho Cak Kadir niki lho. Apa? Niku tumbak dicucuki ini lho. Aku mbak takuni. Tumbak cucukan ini lho. Akal ini. Kan Mbok, panjenengan menika kan nggih apa? Ana wedang. Anu mawon, kalung sing ning mburi mong diparingke niki. Menawi mboten ngagem kalung ingkang panjang menika nak nggih pun sae. Sing mburi niku malah panjang sangat lho, bekas kirik. Kudu Pak nek emoke rafia tak gulung-gulung. Oh, tak kira kowe tak go nyencang kowe iki. Kira iki suarane piye? Up. Oh, apik sampeyan. Oh, makanane
kita itu kok perlu apa iki Nyun sewu Gusti. Kan dipun kersakaken ingkang pundi? Sik donga kuwi lho. Sing niki. Heeh. Gusti. Menawi dipun damel iki bagus. Mboten napa-napa. Lah ngoten kok bae kok ora oleh. Nggih, matur kalih. Kamu kene jembolo kene iki ora kurang. Den malah bunggoni to. Ndara sekantasi menika mboten kagem menapa-menapa. Sampun sulit kae. Lah iya. Yo wis iki tak pake kowe Ampun to. Ampun to. Wah, cilaka iki. Kabeh dijaluk. Iki atine bojo loro kok rampok to iki. Sampe kei gelang, saiki njaluk kamu. Yo kudu cerdas ya. Iki mlebune kok iki dicopot sik kudune. Kene. Kek ndang to. Copote. Sabar Sabar. nyopoti pertama iki lho. Yo dewe benake ndak aku nyenggol. Jane ya ora apa kok banjero. Ya. Ya mbahmu kowe. Lah iki kok bakal kesetromblek. Ah, gulane dhuwur ah. Saya kok dorong nggih. Iki sing elek iki kula. Ya, gandul-gandule dawa ngene iki lak ya apik kok. Wah, nek kowe ngono tak nggon aku baru. Iki lho, pikiranmu padha Aku gandul-gandul ngono kok nek piye? kentongan ning omah nika mburi nika, ku padha sing tak karepe lho. Iki rak lamun to kanggo. Kan dari aku ki wis ayu sing ditresnani karo Kang Mas Prabu Kameswara. Ngene iki ayo luweh wangun ngono lho. Disawang iki ayo luweh matruk. Tapi iki mau ketok rukun banget. Rukun kok iki jaluk ngene iki bendarane dhewe ya. Lah iya. Tapi kan ketoke rukun ngono lho. Aku mau ndelani kono kok kan. Ning gak sampe iki ngono ndoro sekataji kok dadi trencu aku kan. Sakit to. Ini wis sakake. Ora iki mana biung. Kene. Kabeh sing Mas dijaluk, apa njaluk untung? Mau petrake melu aku lho. Sini. Dijaluk. Kowe bolo kene ae. Makane kok wong didhewe iki. Wes. Denane balane nang aku men kok. Ya ampun ndoro iki pun kesemplek pun pas ten kula. King Mas. Ning iki aku sing ngono pake iki. Apa meneh? Apa meneh? Iku lho, kancingku njene. Lho dhewe wonten lho niki. Sik lancip dawa ten mriki lho. Mana mau dilinggih dijase mawon. Apa lancip? Apa mau dijaluk ya? Iki sebarang lho. Dijaluk iki lho. Piro yo? Yo beto do, yo kene. Sakit lho. Yo sakit. Ku njaluk kene to. Ndoro mesake niku pakai nek dicopot kok dene lawas pakai pripun. Alah jembolo kene iki ra kurang nakku. Babagan koyo ngono kae. Tak minggu tak jaluk siji rak yo. Ampun entuk. Ampun entuk. Sampeyan pun peperasan. Kok kali. Ampun angsal. Sing ra kira yo wis ngaku. Kan sing belum to. Kok isih ngono kan iki kurang kenceng ya Kang Bo. Adik gurune pun kok kencenge. Ngono kuwi, karo bendaramu ngono kuwi. Lah iya kok bon tak mesake. Karo bendarane karo kelancang. Aku kene putri ayu dhewe. Ayo ayo nek dhewe ono kancane ya elek. Suwe-suwe aku mlethik ra. Nek ayo dhewe ge to. Ayo nek dhewe. Ya sing kita sari. Aku mau wis maring bendara sakjane wis tak arek wis nang. Kok sing kamu sing jaluk. Kan sing wis. Kan mbok tinggal. Aku bisa pengenake. Lah nek wong ki kepengen iku Kang Bo. Ya sampe kita sari niku dhisik ekstiramu tak ana. Iki wiwit jaman semono iki tinggalane kok Wah, aku bisa marake marang siramu. Anak boten mau. Ora, umpama siramu iki ngono kaliane bae piye? Aku suwe yo greget iki karo iki.
Kok iso? Wis tak belani wis entuk akeh kaya sing jalukne lho. Lho ya Namanya lah kowe kepengin iki kita kei gelang ya Mas iki lho. Kula mboten seneng. Iki kena tak dol mbok tuku bulan tanya. Mboten. Kula pengen itu, Dik, trimo nyalon kok. Sampeyan pun kula belani terus dikei akeh. Ampun temen-temen. Ampun disukani pun. Bener lho. Lah, ampun Iku panjenengan niku suwe-suwe yo tersake busanane sing parah ijo. Ya itu tak kei wah niku lho. Nah niku lho. Kula kepengin niku mesti mboten tinggal dilarani sesepuh panjenengan mesti niku le tembaske kan Mas Raku. Ora, iki pancen tinggalane para sesepuh. Pokoke kula kepengin niku. Anu niki mawon kula kayak niki mawon purun mboten. Niki juara 1 teng Rawat Bening Jakarta. Iki kita rapai wong iki. Niki, tapi juara 1. Ora itu ora ana musuh kowe. Malah kaya keluar sapi. Keluar sapi pripun? Pun. Mbok Keluar kebo iku niku dicopot mau nggih kula Kang Mbok. Iyane wae ya dia Kang Mbok. Halang kowe iki nyuwun iku Kang Mbok. Supaya Kang Mbok niku. Ojo melu-melu. Ayo minggat wong telu yo. Ayo minggat yo. Gosik lho, urung lunas e. Biar dia bae dhewe. Jenengan niku duwe bojo meleng napa duwe rampok? Loh, niki Beneran kelontek-entekane. Iki opo? Perkarane opo? Aku ora ngerti. Yang di kono. Aku tak sawang kok jero kok rame-rame sajake kok ono opo. Niki lho saya akamane disuwun niku lho. Niku. Kita. Malah benamu gelang kalian niki kok. Nah, lha kok gelang bisa tuku nang ta? Kula ki namung badhe nyuwun kancing gelung nika lho. Nyuwun teng tengah-tengah pucuking bon-bone Kang Mbok nika lho. Kancing dulu. Saya kula kakak Prabu. Ini menika boten saged kula paringaken biasan kita sari anak menika tinggalanipun prosesipun. Lah mbok Menawi biasan kita sari badhe nyuwun sanesipun menika kula paringi Kang. sesuk tak ijoli 10 sekarang iki. Menawi Oh niki tinggalane wong tuwa. Wong tuwane wis siji kok jane 10 lho. Apa wong tuwane 12. Le iki jamane wis koyo ngono wis ora usum. Lah iki kan tinggalane wong tuwa. Warisan-warisan saiki iki wis ora usum. Realistis saiki usume. Berarti kowe? Apa sing enek mbok yo diparing nang Witasari. Bener Gusti. warisnya sampun kula Iki sampun kula paringaken lho karena sedulure sampun kula paringaken. Sasampun ya sampun kula paringaken. Biasan kita sari sampe sampun cepet kok Kang Mas. Kok sakmenika biasa badhe teh saya nyuwun. Pancen kula iki lho Witasari delokno. Imute koyo ngene lho. Nah. Kowe golek lakban ning mburi. Ngapa? Kan lho lambene Lukita Sari dilakban nek mlayu ta ngomong. Mbok bentok. Bendel banget kowe. Yo iki dapokanku kok. Aja tak perlu dhewe ta. Pani karo Witasari. Pani, pani kowe. Wani lah. Hei, babuku lho. Jangan nyanyi iki lho. Ket mau niku wah. Wah, Haji. Ya wis ben dikene ya wis ben. Kalau Haji meneh. Pisan meneh ya. Usuk gelung kuwi iso mbok pareke Witasari apa? Pun ngalah mawon Kang Mbok ngalah ngoten lho kali sik nom niku ngalah. Penawi bangsa dua kula itu boten saged. Mbok sesuk tak ijoli toko Mas. Tetep ora iso. Mbok diparingaken kemawon. Kok bisa kok sakit. Tinggal wong tuwa kok. Kaki nek ora Apa gelem kok ijoli sak wong tuane. Ngene yo sekarang. Tetep ora iso. Kowe becik minggat ta kok dulu. Kowe wani ngusir karo goromu. Ora apa-apa, goromu tak rabanane. Wes kowe iki jatuh. Aku melu kene iki.
Jawa ditundung kok pun minggat to wis minggat saiki Wis. anu kula sing dadi marane jenengan pripun kula sing kare Prabu kula diparingi kok iya mane kula trimo boten njaluk napa-napa Halah, kowe iki dicekek dalan, iya to. Kowe dipangan macan iki dilepeh neh. Oh, arep gayut sing kaya ngene ganteng e. niki lah kula niku ngriman kok boten njaluk-njaluk Besok tuku yo nang tuku Mas. Emasnya tak gorene, tak tuku. sabar kule nggih Nggih. Lho, Apa sing kok omongnya langsung tak check out gitu. boten namung troli terus nggih Kang Mas Prabu Wis kula ditebasaken apa teh? Kula pihak niki lho kok, itu. alah mau ya kari-kari yang belanya aku Darah, kok saya tuh mau boten saged dados marune jenengan Anjani wis teko manut aku tinggal Sewu, tinggal mau jenengan tak anu niki tunduk ini kok ta, mboten asal ta. tak Niki mawon lha niki nggih lho. iki sing dicuwiki aja ayo tinggal aku wae tak monggo Darah wis ayo mlebu. Iki mumpung nggawane. Thank you.